Oke, ye, bilang dulu toh. Ki, ono cewek kae. Hah? Cewek. Pundi ya, Mbah? Mboten nonton kok, Mbah. Oh, wis lunga ya e. Saiki aku. Nggih. Menang aku. Kowe kalah iki, Mbah. Sing kalah neraktir tuku gorengan. Siap, Mbah. Pesh. Ini Mbah, gorengan pun. Wah, cocik. Oke. Ini gorengan. Cocoknya ya karo kopi. Anu Mbah, jenengan gada openg. Anu Mbah, sing tanggung wonten. Waduh. Ya ono. Duh. Apa ya? Jenengan gadah dongkrak sing biasa apa sing boyo? Iki anane. Koe sebenere arep ngopo? Anu Mbah. Mbah Mirkon gadah kopi. Walah. Mbo terus terang wae, tak gawe ke kopi iki. Nggih nggih, purun Mbah. Yo. Iki aku. Iki Mbah. Gak wes diombe. Iya nggih. Kok pahit ya Mbah? Gula kuntek. Oh, nggih pun mboten napa-napa. Monggo Mbah diunjuk. Mbah. Ah. Piye iki? Nek ngunjuk niku ngangge ah, Mbah. Oh iya ya. Ah. Kualik niku, Mbah. Kualik piye iki? Maksude diwalik, Mbah. Diwalik. Ngene iki. Disuntak. Aduh. Wis angel pun nggo gorengane Mbah. Wah, enak iki. Rangawur. Kontribusimu ke apa? Apa ya? Man gorengan lawaran. Tambahi saus, tambah enak. Bener juga ya.
tutup iki. Waduh. Prima. Koseng. Nyobok. Mantep iki. Loh. Milah madol lungo piye to iki? Ben. Lungo. Ki. Sipun, Mbah. Gorengane digondol Febri piye? Oh, mboten napa-napa, Mbah. Niko bekas cokotan kula sedaya kok. Nggih, pun monggo. Jenengan gada obeng? Oh no. Jenengan gada gada dongkrak? Sing biasa. Biasa mbak. Jenengan gada dongkrak? Sing biasa. Biasa. Alhamdulillah. Mboten ngangge Mbah. Niku nggih diwalek, Mbah. Ngene iki. Nggih. Urung ta. Kameramu kena, Pak. Pak. Yo, botol ya, Pak. Ingat botol. Yo dekne njipuk. Iya. Wah, mantep iki. Nyoba-nyoba iki. Ya terus sale lah.